alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita hormati Bapak dan Ibu ahli bait, seluruh keluarga, para undangan yang kami muliakan, ibu-ibu grup Marhaba Al Hidayah yang hadir yang dirahmati Allah. Puji syukur tetap kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana yang senantiasa melimpahkan rahmatnya, kesehatan, kekuatan, kesempatan, dan tidak lupa pula nikmat Islam dan iman, sehingga kita dapat hadir memenuhi undangan Bapak dan Ibu ahli bait sekeluarga dalam rangka meresmikan putra putrinya. Selawat beriring salam kita hadiahkan ke ruh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Semoga kita mendapat syafaatnya di hari kemudian kelak. Bapak dan Ibu yang kami hormati, untuk memperhemat waktu, marilah sama-sama kita untuk dimintakan membaca rawi dahulu, dan kita buka dengan membacakan lafaz basmalah. Sebelum kita membaca rawi, mari sama-sama kita baca sepaling Fatihah, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baitihi ajma'in wa likafatil anbiya'i wal mursalin syai'un lillahi lahu
walahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Keluarga tercinta dan tamu undangan yang mulia, terima kasih atas keringanan langkahnya, terima kasih atas semangatnya, atas dukungannya dan juga atas doa restunya untuk Gita dan juga Oki. Dan tentunya perlu kami informasikan bahwasanya Gita dan juga Oki telah melangsungkan akad nikah dan ijab kabulnya pada hari ini, Sabtu 15 Februari 2025. Dan alhamdulillah Bapak Ibu, acara akad dan juga ijab kabul berjalan dengan lancar dan juga hikmat. Dan tentunya mari sama-sama kita doakan semoga Oki dan juga Gita dapat menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Dan selanjutnya kita akan bersama-sama melangsungkan rangkaian acara adat istiadat, yaitu rangkaian acara adat istiadat Jawa Nemoan ataupun Temuk Manten yang akan dipandu oleh pemangku adat kita pada hari ini, yaitu Bapak Suharno Raharjo. Kepada Bapak, waktu dan tempat kami persilahkan. Nuwun kawula nuwun. Katentreman, kawilujengan, kesehatan saha kesempatan mugi tansah kajiwa kasalira dumateng handika sami dalasan kawula sadaya. Ingkang sepeda kalau ngaturkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Katur panjenenganipun para sesepuh pini sepuh kasinepuan ingkang sampun hatu kaping yuswa ingkang ngadeke sampun pono ing pamawas lebting pitutur saha kepelating panembah ingkang sangat-sangat kala hormati ingkang pantes tinulada lekas saha wekasipun ingkang sangat-sangat kala baktani. Para lenggah, para tamu sekalian ingkang bagya mulya ingkang pantes sinudarsana ing ngrika lenggahan siang punika keparenga. Kalapun Suharno Raharjo minangkani dawuh sinaraya dening panjenenganipun Bapak Muhammad Nursin sekalian Ibu Windriani anggenipun badhe hamisuja kang putra putri nun inggih gendho ayu Gita Aulia Nuraini badhe kajatukrama dening panjenenganipun Rayi Mas Muhammad Oki Firmansah mugi tansah kasembadan ingkang sedaya dadya kang sinedya dadi kang kaesti. Nenggih ing mriki kula sinaraya badhe ngaturaken lampang-lampahing tata cara panggih jerat Waja Sarimbit. Nenggih ingkang sepindah pambuka lamun ta
sampun kawistara temanten putri sampun mijil saking Tepas Wangi tumuju wonten ing sasana rinengga pramila acara menika kabuka. Salajengipun pamboyonge Sekar Aji Manca Werna Pinangka syarat sarana panggih Cerat Mojo Sarimbit kalajengaken pamethuking Sri Atmaja kakung penganten kakung ingkang badhe lumarep badhe netepaken inggih acara adat Widi Widana panggih. Namung saderengipun samangkenipun panggih kaleksanan badhe kawontenaken inggih lung tinampi. Pasrah mangke kasumaken dhateng panjenenganipun Bapak Roslan Isra Pulungan ingkang badhe katampi dening panjenenganipun Bapak Tukina. Sasampunipun pasrah panampi kasembadan kalajengaken inggih panggih Cerat Mojo Sarimbit. Sasampunipun linenggahaken wonten ing damparing sasana nun inggih kadadosaken raja sedina ratu sadalu badhe kawontenaken upacara robongan. Nun inggih bobot timbang asok gunakaya kembul utawi dahar penganten mangkaten. Sasampunipun karobongan paripurna kalajengaken inggih sungkem ring pepadaning tiyang sepuh. Menika wau inggih lampah-lampah ingkang badhe kasembatan ing ri kalenggahan siang menika mila sinegek ingkang mara enggawi. Nuwun kawula. Kepada Gendok Ayu Gita Aulia Nur Aini beserta Bapak Ibu kami mohon untuk dari gapura depan dan para paraga yaitu Rai Mas Yudis, adik Sinta, adik Nakula Sadewa beserta adik Teguh kami mohon untuk mempersiapkan diri. Kawistara resang temanipun putri sampun rampung hanggennya angulas wadana angadi sarira hangrasuk busana yen dinandra saking mandra pindha mawarna-warna candrane. Amit nuwun amit pasang kalembawet tapi mugi dinipeno tulang sari sinabeto ilo dumi mugi pang tansah mangyo yono basuki nirbaya nirwikrama wonten gondo arum mangambar-ambar ngebeki sajroning pawiwahan. Menika warnanipun Gendok Ayu Gita Aulia Nur Aini putra putri saking panjenenganipun Bapak Muhammad Nursin sekalian Ibu Wintri Yani.
minangka sekaring pawiwahan datan muka ngagem busana memba permaiswari nata sarwa ireng kacunduk mentul pading kalebyar pading calorot lamun to Cinandra pindha Kartika silih pernah Kartika ngalani lintang silih pernah wis ngalani alian pading kalebyar pading calorot kaya lintang ngangkagi alian sampun dumugi-ugiyane kang tinuju sigra linenggahaken karana damparipun terlalu inggil pramila temanten sekalan bapak ibu kasuwun pinarak lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih kawestara temanten putri sampun linenggahaken pambayenge Sekaradi manca warna kangge syarat sarana panggirat Maja Sarimbit kasembadan dening panjenenganipun Rai Mas Yudis ingkang dados tetuangganing pambayenge Sekaradi manca warna kawis tinggal bali boten kata lumpen Porno pambayeng Sekaradi manca warna sigra badhe amarpeki temanten kagung ingkang sampun kawis tingal wonten ing ngandhaping gapura lon ngenya lumaksana pindha singa lupa singa wis arani macan lupa iku keluwen lakune pangarsaning lampah kaya macan kang lagi keluwen dasar nilai sarapan ya mung sithik selak kesusu awit ing dina iki lagi sepisan ngayahi kewajiban mula ramokal yen mlakune iki ya rada wedi-wedi sithik ya Mas, posisi seperti yang kita instruksikan tadi di belakang temanten kembar mayang laki-laki kanan kiri belakangnya balik terus pengikut kawistara sampun dumugi ingkang tinuju sinegeng ingkang marang ngawi badhe kasembadan rawuhing penganten kakung yen Cinandra pindha gebu ginir kebu giru Candranira. Oke, keluarga besar Bapak Muhammad Nursin, kami mohon untuk ikut ke belakang berdiri Pak, monggo. Sekali lagi keluarga besar dari Bapak Nursin beserta Ibu bisa berada di belakangnya, mari maju pelan-pelan.
Oke, Bapak Ibu dipersilakan untuk ikut dari belakang. Kepada keluarga besar Bapak Nursin beserta keluarga besar panjenenganipun Bapak Dana, kami mohon untuk jalan ke depan. Kawistara sampun madumugining wahyaning dumawing kodrat ilang Joko Roro dadi pasangan sajuga. Muga-muga Gusti Allah tansah ngijabahi. Kawistara temanten kakung sampun dumugi ugianing tinuju pramila sinegek ingkang morweng dumadi nuwun matur sembah nuwun. Saderengipun panggih-panggihan Mojo Sarimbit badhe kawontenaken inggih lung tinampi pasrah dan menerima. Kepada juru bicara dari panjenenganipun pengantin kakung kepada Bapak Ruslan Isra Bulungan, kami mohon untuk menempatkan diri di depan pengantin beserta Bapak Tukino, yaitu sebagai wakil dari panjenenganipun Bapak Nursin. Monggo di depan. Sampun ajeng kepada keluarga besar Bapak Dana Pratama yang akan diwakili oleh panjenenganipun Bapak Isra Bulungan. Waktu dan tempat kami aturkan sepenuhnya. Nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talam bukan sembarang talam, talam kami bawa dari Medan Timur. Bagi Bapak dan Ibu yang menjawab salam, kami doakan panjang umur. Mohon izin kami, terima kasih atas waktu dan kesempatan yang diberikan kepada kami, rombongan keluarga dari Muhammad Oki Firmansyah. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas sambutan yang telah diberikan Sohibul Bait, keluarga besan kami di tempat yang bertuah dan berbahagia ini. Izinkan kami untuk masuk dan mempertemukan anak kami dengan menantu kami. Oleh karenanya kami mohon izin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intinya dari keluarga yang diwakili oleh Bapak Ruslan Isra Bulungan menyerahkan sepenuhnya anak kita tercinta, anak laki-laki yang ganteng sendiri. Semoga pada hari ini bisa diterima oleh keluarga besar Bapak Muhammad Nursin beserta Ibu Fitriani. Tentunya di sini akan dilakukan yaitu adat
panggih utawi temon penganten. Maka dari itu katur panjenenganipun Bapak Tukina sedaya Pandayawara kula sumaken sawetahipun nuwun matur sembah nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Terima kasih kami dari keluarga Bapak M. Nursin, keluarga besar dari Bapak M. Nursin, terlebih dahulu mengucapkan ribuan terima kasih atas segala keringanan langkah waktunya dan untuk menjadi saksi atas perhelatan yang sangat sakral ini. Maka kepada Bapak Dana Pratama sebagai pihak pengantin pria, kami dengan ini menerima kehadiran Bapak keluarga besar dari Dana Pratama menjadi bagian dari keluarga kami. Mudah-mudahan hubungan keluarga kita ini langgeng, akrab sampai di akhirat. Kemudian kepada anak kami Muhammad Oki, ya, Ananda sebagai suami. Ananda, dengan ini kami serahkan anak kami, yaitu Gita Aulia Nurani. Dengan baik, perlakukanlah dia dengan baik, sayangi dia. Dan kepada Bapak Dana Pratama, terimalah anak kami ini sebagai anak sendiri, perlakukanlah dia sebagai anak sendiri. Kita doakan semoga anak kita ini menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Maka sekali lagi kami terima kehadiran Bapak Dana Pratama dan teristimewa kepada putranda yaitu Bapak Saudara Oki, kami terima dengan lapang dada. Begitupun sebaliknya kami serahkan putri kami Gita kepada putranda, sayangi dia, lindungilah dia, kasihilah dia. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekak aos, sing penting ngerti karpe. Sana menyerahkan, sini menerima dengan segala kelebihan dan kekurangan. Karena ini acara temon pengantin, anak kita sudah kita anggap dewasa Pak Bu. Maka dari itu izinkanlah hanya temanten berdua yang boleh maju. Dan mulai sekarang tolong dilepas. Bentar Mas. Yen dinondro pangging Srirat Mojo Srimpit pindho kantoko munyo salabeting larih kodhok ngorek. Kawistara temanten sing kalih sampun apaga tingal kanthi nambaran budi ingkang sayekti daya hambabar
Monggo Mas, temannya maju lagi. Kami mohon sepatu selop untuk dilepas. Panggih Sirat Mojo Sarimbit lamun to temanten kekalih sampun bebalangan gantal. Gantal menika saking suruh lumah lan kurepe. Yen dinulu siji rupane yen giniki tunggal rasane. Pranyata yen to anakku sakarone wis nunggal rasa, nunggal karya, nunggal sedya. Mila saka Gus kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 temanten kekalih binalangan gantal. Syarat sarana kangge Priyat Mojo Sarimbit sumangga majeng malih Mas. Oke, maju lagi Nduk. Nalika samono penganten Sarimbit wis kerareng manjing. Sigra madyaning sasana panggih. Hiya ginepya wujiting Sekaradi manca warna Dewa Daru. Yekti pinangka tandha yekti lestarining jejodhoan. Penganten Sarimbit mugia manunggal cipta rasa lan karyanira. Nggenya arsa mangun talining bebrayan agung. Nalika samono sigra juru semboga nenggih kadang kinasih Bapak Suharno Raharjo sigra hamratitesaken penganten Sarimbit hajawat asta linambaran pamuji kawan pandonga barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fil khair. Sigra ginepya tirta suci kumambeng kembeng aning saluhuring tirta sekar triwarna mawar kanthil kawan mladi mugia hanggenyo mangun talining bebrayan agung tansah linambaran winawar tembung ingkang manis lumantar kedaling lati bisa tansah kumantil kanthil lan padoning netra. Sigra tinata ponangan 3 tigan pinidak ing padha biar pecah ponang sakala ponangan 3 mugia dadi pralambang yekti penganten Sarimbit wiwit ing rikanggan siang piniji bisa dadi satunggaling jalma kang mandiring reh pribadi sumungkem sumembah kalbu nedahaken bilih penganten putri tansah setya tuhu marang guru laki lan boten badhe tumindak ing sanjawining rangkah pono nggenya nindakaken tata cara panggih sigra penganten Sarimbit arsa nindakaken madining tata cara pradaksina teges nengenaken marang karukunan serik marang kadurakan mubeng manengen kaping 3 cacahe mangkono kinarya pralambang yekti bilih penganten Sarimbit tansah emut marang kodrating Gusti kang akarya dumadi jejaring titah kang hamung nderek kodrating Gusti kang maha suci lair metu manten kelawan mati wus kinodrat dening Gusti kang akarya dumadi semanten ugi mugia penganten Sarimbit bisa manunggal lati ati kelawan pakarti hanggenyo arsa mangun talining bebrayan agung mugia tansah manggih ing kajuanan wiwit ing donya nganti tumeka belahan. Amin Allahumma amin.
Sigra Purna ngenya nindakaken pradak sinamubeng kaping 3 ing papaning sasana panggih. Tanggap ing sasmita ingkang Rama kelawan Ibu sigra hamrepeki penganten sarimbit. Lenging sedya penganten sarimbit arsa sinepan ponang slindur warni gula klapa ateges warni abrit kelawan pethak. Mangkono dadi pralambang mugia penganten sarimbit ngenya gebyur ing alaming bebrayan agung tansah linambaran budi kang suci wani marang bebener serik marang kanestan. Tanggap ing sasmita ingkang Rama kelawan Ibu sigra hanyaket dumateng putra sarimbit lenging sedya arsa binopong kagendong manjing ing madyaning sasana winiji kalenggahaken ing sasana kang kebak endahan salah satunggaling sasana kang wis rinengga rengga edi endah hamilangoni dasar kepara nyata ingkang Rama kelawan Ibu satunggaling piantun ingkang tansah nglestarekake budaya Jawi tansah nderek ujaring para winases ingkang sampun jinempa ing ngawiyat maliginipun Ki Hajar Dewantara kang wis kepareng hangandharaken ing ngarsa Sung Tuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani nalika samana ingkang Rama lumampah wonten sangajengipun kinarya pangarsa pinangka pralambang yekti bilih ingkang bapa bisa dadi tepa palupi tepa patuladan tumraping keluarga tumunten penganten sarimbit nderek kersanipun ingkang Rama kanthi rila kelawan legawa ginendong kaboyong manjing madyaning sasana kang wis rinengga endah edi hamilangoni tumunten ingkang Ibu satraji jumurung pamuji ing elus-elus pamidanganira penganten sarimbit binalang pamuji kan pandonga mring pangayumaning Gusti kang akarya loka mugia putra sarimbit anggenya mangun talining brayan agung bisa tansah manggih kulawarga kang sakinah mawaddah lawan warahmah saya dangu laju tindakira penganten sarimbit katiti pirsa Semarang anjing ing madyaning sasana piniji minggah ing taratak agung Bale Winangun sigra kalenggahaken wonten satunggaling palenggahan kang wis kaukir-ukir gadung gegandhengan tan beneh kawan palenggahan kang wis satraji jumurung para kulawarga hadirin tamu undangan diperkenankan untuk duduk di tempat yang telah disediakan oleh panitia. Prosesi panggih pengantin akan dilanjutkan dengan prosesi bobot timbang, kacar kucur, dan sekaligus nanti juga pengantin sarimbit akan melaksanakan sungkeman atau pangabekten. Para tamu katiti pirsa kepareng katindak kemadining tata cara bobot timbang. Nalika samana ingkang Rama lenggah satata ing telenging penganten sarimbit sigra pinangku penganten sarimbit ing pupukan lang kalawan kering sigra hamrepeki ingkang Ibu kados pundi bapakne mungguh pangraos paduka bapakne tresna panjenengan kelawan anake dhewe sakloron. Wah Bundhe kaya-kaya anggonku tresnane anakku sakloron ora tak bedak-bedakake kok Bundhe.
ora ana putra mantu, ora ana putra pribadi. Ndak rasa kaya dene anakku dhewe bune. Syukur bapakne kula nderek bingah. Para nggenya nindakaken wadening tata cara baba timbang sigra. Penganten jumeneng jegrek pindha tugu Sinukarta tanggap ing sasmita ingkang rama. Penganten sarimbit sigra kawisuda pinangka jejering raja sadina kelawan ratu sadalu ya Prameswari sahari. Mangkono wis kemareng lenggah satata pinangka jejering Narendra Ari Sajogo kelawan Prameswari sanadyanto hamung sahari. Sinigek rumpakane basa. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, prosesi saat ini yang akan dilaksanakan adalah kacar kucur. Ini merupakan bentuk tanggung jawab seorang suami kepada istri dan keluarganya ke depan. Ini hanya melambangkan sebuah kehidupan dalam keluarga. Lumadening tata cara kacar kucur asa ing gunakaya penganten kakung ingkang katuraken dhumateng ingkang garwa wujudipun arta receh beras kuning babar pisan pon-pon pinangka tandha yekti bilih wiwit ing eri kalenggahan samangke ana titahing Gusti kang akarya dumadi kanggo hangagemi hanggadai kewajiban hanyekapi ing reh samu barang karti tumraping kulawarga. Semanten ugi ingkang nampeni datang wonten ingkang marebel nedahaken bilih penganten putri bisa dadi wanita kang gemi nestiti kelawan ngati-ati. Sigra katitipaken dhumateng ingkang ibu nggenya nitipaken tansah kebak ing pangati-ati hanlampeni asiling gunakaya putra kelawan putri sigra siningepaken wonten papan ingkang langkung singit babar pisan nindakaken dahar sekul penganten. Jangkeping tata cara sedaya kapratitisaken dening juru sembogo kasumenggakaken. Niat langene ngaglar pandam moncar tenon ler kekonang ong nalika samono penganten sarimbit samiya handon rasa lengi sedya nggenya mangun talining bebrayan agung ing samangke sedaya kapanggalih kanthi weninging budi kelawan nalar jumbuh kaliyan ingkang kaunjuk namung toya wening katingal katon bingah sumringah penganten sarimbit karana wis kabiwadya pinangka jejering Prameswari kawan jejering nata
samanten ugi ingkang rama klan ibu jumureng satraju jroning panggalih arinaos marem kalamun tawus manggih bisa dadi tiyang sepuh ingkang wis netepi ing ngarah kewajibanipun. Semonggo Mas Suharno Raharjo mbok bilih kepareng katindakaken tata cara pamapakipun besan menawi boten tumunten kalajeng. Nun inggih ingkang hambung kasih karya nun inggih sungkeming penganten kekalih dumateng tiyang sepuhipun mangkaten. Kula nyuwun Ibu Pertiwi kangge ambiwedha sungkeming temanten kekalih dumateng tiyang sepuhipun. Namung saderengipun sungkem wonten ngarsaning tiyang sepuh kawula suwun panjenenganipun simbah Wahyudin. Kula suwun daya-daya tindak wonten ing mriki saperlu badhe nglolos curiga utawi nglolos duwung. Rama Ibu kula kang putra kekalih kang sowan ingkang sepindhah nyuwun pangapunten janggepong kalihipun pangestu panjenengan ingkang kula suwun mugi ya gesang kula samangkinipun tansah kebak karahayon kebak kabagyan kebak kamulyan. Rama Ibu sepenah malih kanggo trasawan nyuwun pangapunten sedaya kalepatan donga panjenengan ingkang kula suwun. Iya anakku luputmu tak ngapura ora liwat pangestuku wae tampan ana kanggo jimat lakumu. Ati-ati aja nganti keri duga-duga tansah digawa. Wis kono anakku sakarone sowana marang Bapak Dana Pratama lan Ibu Retarena Hapsari saperlu njaluk ngapura lan nyuwun pangestu. Daya-daya dongaku tansah nyarengi lakuku. Yuk Mas.
Bapak Ibu kaulon pun kita soho Muhammad Oki ingkang sepindah nyuwun pangapunten ingkang angka kalihipun mugi donga panjenengan ingkang sanget kula suwun mugi anggennya kawula ngebyar wonten ing alam ing bebrayan tansah kinalis ing rubeda karuban sekantening memanis lan mugi enggal pikantuk keturunan ingkang saleh utawi ingkang salehah. Iya ya anakku sakarone Rama lan Ibu Rano bakal emban cindhe emban silatan. Seliramu wong ayu lan seliramu wong bagus wis tak rengkuh dadi anak-anak pribadi. Mula dongane wong tuwa muga-muga lakumu tansah pinayungan luhuring budi kebak kabagyan kebak amulyan. Dah Mas geser gantian kepada Bapak Ibu monggo. Dongane wong tuwa iku bakal manjur merga wong tuwa iku Gusti ingkang awujud ingkang ana ing bumi. Mula saka iku anakku sakarone aja nganti ninggalke katrap silam kudu kebak pengati-ati tansah ngajeni ing wong tuwa luwih ibu sing ngandhut kowe salawase 9 sasi 10 dina sakwise lair tansah diemong kanthi kebak katresnan. Mula anak-anakku kabeh aja lali marang wong tuwa lan menembah marang Gustimu. Nyuwun ing ngarsaning Gusti muga-muga tansah kasembadan teka sakang sinedya dadi kang esti nuwun matur sembah nuwun. Oke, acara teman pengantin sampun paripurna. Selanjutnya kepada ibu-ibu kita yang cantik sekali dan warnanya meriah. Ini melambangkan hati ibu-ibu ini hari ini berbahagia. Maka dari itu waktu dan tempat sepenuhnya kami aturkan kepada ibu-ibu untuk melanjutkan yaitu acara tepung tawar, nanti ditutup dengan doa. Nuhun, matur sembah nuhun. Iya baik, sebelum kita melangsungkan rangkaian acara adat istiadat marhaban dan juga tepung tawar, kami informasikan kepada Bapak Ibu pemilik kendaraan Vario dengan BK 5494 AKC. Kami silakan untuk langsung segera ke sumber suara sekarang juga. Kembali kami informasikan kepada Bapak Ibu pemilik kendaraan dengan BK
5494 AKC. Kami silakan untuk dapat menuju ke depan, menuju ke sumber suara sekarang juga. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih.